Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa briyatihi wa ahli baitihi wa man bisan ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam yatba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidun yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa namaluhu. Amma hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai wonten Tangkisan Kecamatan Mrek Kabupaten Purban ingkang tansah kula hormati para kiai, para alim, para imam masjid, imam mushola, para pengawuh ingkang tansah turuti, ketua panitia ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun keluarga besar Mas Afriansyah Barobinya serta anak anak Dewi Muhammad Danang Al-Farizi bin Afriansyah Barobinya ingkang tansah kula panggihaken muga-muga bibarokatil Fatihah nak Danang dadosaken laregang saleh, laregang alim, manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat. Allahumma amin. Bu jenengan nek donga kula sarankan apa? Sarankan. Kula menyarankan perintah syarat mengi yang mau menyarankan nek jenengan donga kan apik-apike min sulus lain sepertelo wengi jam-jam tengah telu wengi pada tangi dong tangkisan kanan disiplin tangan telu mesti pada tangi bar tangi terus moyo bar moyo terus turu maning berarti kan pada ora cewek langsung turu maning sih malah digas-gas mau spray tutul-tutul na spray para medeni banget nah gue jenengan baru soal aparane pipis-pipis lah nguyuh-nguyuh lah rampung resik bar toheroh sesuci jenengan mundut banyu wudu banyu degan mundut banyu wudu bar mundut banyu wudu jenengan gelar mula gelar remi gelar sajadah gelar saja dan jenengan sholat ora ketang rong rekangat donga ora ketang rong tecap sing dijaluk kula sarankan aja muluk-muluk dingin Gusti kula anik dadanang besok dadi bupati misal ya syukur-syukur Bupati Purbalingga kawan gene orang ya minimal Bupati Ketoprak tenang mangsa raha nek Gusti Allah ngresaken mangsa oraha nek iya mangsa oraha nek ora mangsa iya kan kaya niki menungsa pun saderma usaha karo ndong kaya niki maksud kula jenengan le nyuwun karo Allah aja muluk-muluk rihi sing poin-poin dulu setelah itu monggo kepengenan sing lebih sing utama siapa? Sing utama adalah jenengan donga terutama beliau Gusti mugi panjenengan paring dateng kula lare ingkang soleh solehah ngilmune manfaat selamat dunia akhirat niku utama laras lare sing soleh solehah ngilmune sing seprana-seprene digolek sia sing manfaat sing nomor telu marahi selamat dunia akhirat niku utamane telu setelah niku monggo Allah anake kula besok dadi kondektur mangga besok anake kula dadi direktur mangga nanti kula besok dadi bupati terserah yang penting utamanya adalah dadi bupati, dadi kondektur, dadi direktur, dadi apapun mandor kontraktor apa baik diawali pondasine sing saleh Allahumma amin.